semua ngepong larang, Mbak. Oke, guys, wes. Kesel ilang. Semangat, semangat. Semangat, semangat. Lagi, Mbak, Mbak. Tapi, tak gawe no tahu crispy, demis. Ya. Ben, wong bojek. Sing ngomong darang mulai dari iki. Untuk ini juga. Anu dedel. Lah, dilan kok kuwi aku ngomong ngono kok. Boleh gawe konten sik aku tak cipok tahu. Iki kok kena copyright ora ya kae kok suarane kok buantar men. Tong teng tong teng tong teng. Oke, oke. Ya, sik. Tak goreng iki sik kong ya. Ben Mbah sing padha seneng, Mbah. Nek ngene iki kan karo promosi dodolan, Mbah. Sing jane anu yo, manduk ya. Heeh. Pokoke endi sing enak tak sing gelem yo tak kei engko saiki. Ya tak loro ana ge. Iki cah loro cah ulonan bocah endi? Sak bloke kono lho merlu. Iki kok enak lho, sing biasa nang dene. Enak ya sekolah yo. Wis mulai jane. Jen.
pedas manis, sapi panggang, keju tak cuangku dadi siji, guys. Oke, cacah mana? Para Aero, ¿no?
kamu seneng iku no. Wes iki pemirsa tak gawakno apa jenenge? Tahu crispy-ne 2 sebelah siji. Ora tak kei es, guys. Tak kei es. Gantine kuwi ae yo. Apa jenenge? Tahu crispy ae. Waduh kena kopi kirek ora, guys. Lho wong kok kene nang omah. Nang ora, guys. Ketumpan iki. Bosik. Iki wong iki. Guys paling enak musik ya. Rupanya kok ini wangi orang enak guys. Iya terusan ini. Kok ya pemirsa ya. Kok diuk nih. Stop musik. Iko sebelah tak weno. Sik mulus guys. Sebelah tak weno. Mas Pian dulu. Mas Pian kan baru pulang. Kita makan rencana apa acara karo Mas Pian. Tak konyuting no, adalah pulang sampai Yahmini. Kita kasih dulu. Wong yo tunggali, guys. Mbah oh, Damis sebelahnya diganti kuwi apa jenenge? Sosis nang neraka. Apa yo digawe neh gampang kok. Wah, lamboke mak kok abung-abung. Wong iki wong. Dari yo wong iki jarang nenek ning omah. Wis. Tak sik pemirsa. Nek momot. Wis. Tapi yen pas tak kon di mata arep dhisik iki sih. Pas batu iki. Jepuk es nggone lek dene kono. Lur sendeh. Ya oke. Oh lagi mulih, guys. Untung ning ora gawe 2 ya, guys ya. Gawe 1 tok. Gawe 2 kan kanggo pake. Baru mau tak kasih duit. Sekarang ini rapa. Engko dhewe nangku gak apa-apa ya, guys ya. Ya opo nek. Tak larin sik, guys, halan-halan. Kok digawe nopo kono? Tak gawe no neh guys. Wongnya kita wis mantuk dik mau. Ternyata kita gawe konten sama Mbak Mur. Tak tes rasa dulu. Dik mbien dapin wedi mbik Mbah No. Segede. Oh, orang menang. Ya, cok iki. Tak kawe nang loro, guys. Wah. Cek guys, nanti dilanjut lagi. Nah, wis tak tutupi pemirsa. Di mau sing satu kan sebelahnya tak weno Mas Pian, kita gawe nang baru. Saya tak kan dhuwur. Cek crispy pora wis lagi kok, guys. Ini tak rata pemirsa, sebelahnya 2, ini 2, yes. Nah, tinggal guys, giling pora ya guys ya, lama-lama. Yes, balik nih, balik gini, berdamis, kacar pora guys, tumpah, oh renek nih, wangi, aduh, tapi aja sambat ae guys, guys. Potongan jane iki dipager ya guys ya. Neng ndi wong e? Mak.
Mang golekanmu kok angel meneh. Neng ndi kowe iki neng ndi ae? Rezeki neng. Rezeki neng. Jelas no. Ya aku nggone Bu Mujiati. Alah, Bu Mujiati. Ya wedhen rezeki tek sok ngene yo. Ya ora rugi. Mati neh, Pak Kakno kok mati neh. Yo wis ben londot. Gunku ora kene. Angger-angger. Ambek cepine. Ambek amel. Pokoke angger sering enek cah cilike, akeh cah cilik uwe iki. Ngono. Seratae sampe jengking-jengking lah yo ngono yo. Ora apa-apa. Tak gek mateng iki, Mang. Ora roh pelanggaran. Pelanggaran. Ora udo, ora tau udo aku. Pemujiati. Iya. Oke, sekeras-keras ya. Ya gerak kok enak. Rezeki kok enak lah ya. Lina iki Lina. Lina jare gegeden. Kan bubuk unggul. Yo wis sencil-cil di Lina. Oke. Sing bubuk piro yo tak yo ora mutuk-mutuk iki tak kok. Aku langsung gagian gerembok. Aku mana mama? Aku ning jero rapat. Tak ubengi koyo menteri. Neng ndi aku ngono? Mur yo entuk dhuwit iki. Oh, entuk dhuwit. Walah, kondeng. Ngono gak seneng sapa. Lah kowe dilarisi perang juta. Oh, gue iki aku. Tapi kei dadi tanggane star. Star. Untuk koyo terus guys pokoknya. Pengubungan matur nuwun ya aku ya. Dijak ngene iki kudune matur nuwun guys. Wis muni matur nuwun ki senenge mbayani. Matur nuwun kabeh. Nah, diwarai ngenean iso dadi dhuwit lho ya. Kita saling mendukung, saling support iku ki lah bentuk rasa terima kasih guys. Oga bentuk rasa kudu mbok kae ngene kudu munduk-munduk harus berterima kasih ora. Bentuk support yo muni saling membantu. Aku dikot ketok notok ngene wis senenge mbayani ya mak ya. Wis aku tak mantuk ya. Tak layah aku. Oh nangis aja nangis. Gak atine seneng kok. Barentuk. Oke. Aduh aku. Wis petukan Mbah Damis pemirsa. Oke. Aduh, aku ki mang nyanu guys. Apa yang review pawon? Sesuk ae guys yuk. Sesuk nih. Aku pengen delok pawone pas itu. Sesuk. Wis kadung. Wong cedhak ki apa yang delok pawon ki walah. Kan dari wektuku ki mah ya bareng ngeter amel barang. Tak kendari aku masan ki uyeng-uyengan koyo wong ngono lho. Yuh, ngono bingung karep dhewe. Tak guys dagangane. Wis ngono Mbak. Mbak Mujiati matur nuwun ya. Sudah gol semua. Dagangane laris. Nitis iki karek resik-resik tok. Tutup kena, ra tutup ya kena. Gue man tapi mari guys, terima kasih tenggregese mari. Semoga diberi lancar sehat umur panjang ya Mbak Deni pamit becik kita alok taro dadi wong apik jo sampe ngelarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Bu Mujiati. Oke.